Bismillahirrahmanirrahim. Wala yajuzu lan ora wenang lil wakili kaduwe wakil wong kang den serai wakalatan kelawan akad wakil mutlakotan kang mutlak fa'ele walaya juzu opo ayyabi'a yen to dodol sopo wakil wayastariya lan tuku sopo wakil illa bisalasati syaraita angin kelawan telu piro-piro syarat ahaduha utawi kaping sijine salasah iku ayyabi ayeng to dodol sapa wakil bisa manil misli kelawan regane sepadan harga umum labidunihi ora kelawan nisore samanil misli wala bihubnin lan ora kelawan rugi fakhishin kang nemen wa huwa utawi fakhishin iku ma barang layuh tamalu kang ora den tanggung apa ma fil ghalibi ing dalem kaprae khusus akad wakil jual beli khusus ya. Kemarin kan wakil itu macam-macam. Ono wakil akad nikah, ono wakil kongkon gadekno barang, ono wakil ibadah haji utawa zakat. Banyak wakil itu kan pasrah urusane awake dhewe tapi dipasrahno pada orang lain, itu wakil. Mestinya eklako gibi nyoro
ya wakil. Khusus wakil jual beli. Khusus ya. Mbok kongkon dodol, mbok kongkon tuku. Ini kudu memenuhi 3 syarat khusus. Saya mau beli rokok, mestinya yang beli saya, yang bayar saya, yang pergi ke toko saya, tapi saya nyuruh sopirin. Nah, itu namanya kan wakil. Saya mau menjual sepeda, mestinya yang menjual saya, yang akad saya, wong sepeda saya, tapi saya nyuruh sopirin. Itu namanya akad wakil. Loh, tuku utawa dodol kudu memenuhi 3 syarat khusus. Apa? Yang pertama, lek dikongkon dodol utawa tuku, ini harus dengan harga yang umum. Ndak kena sopirin. Tak kongkon dodol barang yang Pasuruan, sepeda digowo yang Pasuruan, sopirin sing ngedol, wong wakilku saya serai. Kok sayu payune duduk sepeda kuwae, sayu payune duduk sepeda kuwae, sepedane Gus Saipul. Mestine umpamane lek sepeda motor mestine kisaran harga antara 5 juta 6 juta umpama. Bisa pilih didol 500.000, itu kan gak wajar namanya. Itu ndak boleh seperti itu. Paham? Jadi kalau disuruh orang menjualkan barang harus dengan harga umum, harga yang wajar. Ndak boleh bihubnin fahishin. Umumnya regane 5 juta didol mek 1 juta, itu kan namanya rugi yang ndak wajar ya. Yes. Iku lek kongkon dodol, tuku ya ngono yo. Aki tukono sarung biasae 100.000 biasae. Kok duduk dhuwit kuwae jare sopirin. Biasa sarung 100.000 mbek sopirin tuku 500.000, ndak boleh, namanya ndak wajar. Jadi kalau akad wakil khusus jual beli, syarat yang pertama harus dengan harga yang wajar. Ojo dumei benekan diken rep sekarep rega, ndak boleh. Yang kedua, wasani utawi kang kaping pindho iku ayakuna yen to ana apa samanul misli, regane sepadan iku nakdan kontan, falaya bi'u mokora kena dodol sopo alwakilu wakil nasiatan kelawan tempo, wa ingkana senajan ana ponasiatan iku qadra samanil misli, kira-kirane rega sepadan harga umum. Yang kedua, lek kongkon dodol ya kudu kontan, jok diutangeno.
Paham? Aku ngongkon sopirin akhirin dolno sepeda motor iki. Budal yang Pasuruan dadakno diutangno wong ndak oleh. Mau nyaur menje. Loh, kecuali ada perjanjian. Paham ya? Ki aku rin duwe sepeda motor durno iki. Aku njaluk 5 juta cek payu larang utangno nyang sapa ta ndak apa-apa. Tapi lek ndak ono kata-kata perjanjian kok dodol ya kontan cek utangake. Itu syarat yang kedua. Yang ketiga apa? Wasalisu tawi kang kaping telu iku ayakuna yen to ana apa anak du welonjo apa welonjo uang kontan iku binakdil baladi kelawan welonjoe negara falau kana moko lamun ana apa mburi iku fil baladi ing dalem negara apa nakdani welonjo loro ba'a moko dodol sapa wakil bil aghlabi kelawan kang luwe kaprah fa inistawaya moko lamun padha ponakdani ba'a moko dodol sapa wakil bil anfa'i kelawan kang luwe manfaat lil muwakili kaduwe wong kang makilaken fa inistawaya asnya ana alipe moko lamun padha ponakdani jawabe tukhira ta itu mah tukhira moko den kongkon milih sapa wakil walayabi ulan ora kena dodol sapa wakil bil fulusi kelawan duwe tembaga cara saiki uang receh wa in rojat senajan payu apa fulus rawajan nukudi kelawan payune pira-pira welonjo yang ketiga yang terakhir lek disrai wong kongkon dodol barang bayare yo kudu gawe uang yang laku lek Indonesia apa ya rupiah paham sopirin tak kongkon aku dodol sepeda motor dadakno didol
wong sing tuku bayare gawe dolar. Sulit dah. Ndak boleh. Gawe real. Iya bener-bener Mekah. Ya lek ana ning Mekah. Aki kon tuku cilok nek kene gawe dolar, gawe real. Ndak gelem sing dodol, ya kan? Utawa masih payu gawe rupiah tapi ngerepotno. Duit ciriku lho. Ya ndak oleh. Sopirin tak kong dodol sepeda motor payu 5 juta, muli nggawa duit sak kantongan. Duit cirik kan ngerepotno. 5 juta duit ciriknya sak kantongan sak kresek ya. Oh tambah sopirin dodol sepeda motorku payu 5 juta didol duit ewonan ya ojo eketan dah atusan dah dengan uang yang lebih manfaat.